Aja meneh nyelameti desa. Awake dhewe kadang ora tau dislameti, ora tau dikawruhi. Anu slametan niku hubungane kali nopo? Kali gaib. Kali ritual. Berarti yang boten percaya gaib, berarti boten percaya Gusti Allah. Mergi nopo? Gusti Allah niku sifate gaib. Lah mlane kita nek pengin parek luwih parek karo Gusti Allah. Monggo pelajari tentang Gusti Allah. Gusti Allah niku sipate gaib, sipate suci. Nah, nek kita nganggo cara lahir, cara akal, nggih mboten sambung. Kene napa wong Jawa niku kadhiyen mun gagah tata cara ngoten niku kok ditinggal. Kepilut sing ora-ora. Wong diwadani wong wae kok wae dhewe digubrak. Kleru. Wong sing teko nang kok teko adoh-adoh rene iki. Barang gendung. Omongnya akeh wong karuan ora nyatane. Nek ditakoni jawabe besok-besok kapan? Mumpung isih urip ning alam dunya iki lho buktine. Ora kok ateges disiki kersa ora. Wani ngomong ya mergo wis oleh kandha. Cara mentereni wis nampi dawuh. Nah, dawuh iki ya gaib. Nah, kenyataane cocok karo kahanan jaman. Slametan desa ora ana diilangi. Contone jek ana salah siji desa sing ora ninggal tata cara adat Jawa, adate wong kuno biyen. Slamet. Nggih. Wonten salah setunggal desa sing adat budaya adate slametan ngawuhi ibu bumi. Bopo angkoso ijek diwilujengi, ijek diselameti. Dan yang ini ngomong tenanan. Nah diwadani kalau budaya ngomong asing kok ngandre. Panjangan ini coro-coro luar negeri gak ono istilah dan yang dielek-elek jadi nyembah demit kleru. Masih ngomong demit turun tahu aku panik demit. Ayo siapa sih pengen ngaku luwih pinter? Sih pengen ngaku luwih ngerti siapa? Kalah karo bukti. Aja kok didakwa nek wong Jawa slametan kuwi. Nek kuburan jarine nyembah watu. Nyembah jin salah. Ayo mirat dadi kodrat, mirat dadi kodrat nih. Tinggal bisa nih di desa-desa sing tasik biasa sedekah bumi, sedekah laut. Iki wong Jawa dielek-elek yah mono yah mene dan yang ora trimo. Ora trimo dan yang tanah Jawa. Nggih, lha niki kula matur bilih percaya nggih monggo. Mboten percaya mboten napa-napa. Asal nggih sinten mawon ingkang mirsani acara menika. Nggih, kula tak matur jenengan tatek maupun jenengan titeni. Asal
sak lumai tanah Jawa. Nek nyabrang segoro girangan kula pun berkendere agak nopo nggih niku kewajiban. Mungkin dikong pun wonten tiyambak. Asal sak lumai tanah Jawa wong sing ninggalno budaya adat Jawa ora bakal nemai jati waluyo nek ora ditumbali balik menghayati budaya adat Jawa. Nek seneng manggon tanah Jawa aja tinggalno budaya adat. Nek pengen selamat wis wayahe yeah. Mugi-mugi kadang-kadang derek-derek sak lumai tanah Jawa wiwit buangkot etam Banyuwangi muncar sampai pucuk kulon Jakarta, Merak, Betawi adate aja ditinggal. Melok rame-rame adate wong Jawa monggo, tapi wek dhewe aja ditinggal. Sing biasa sedekah laut monggo. Lah masalah sedekah bumi, sedekah laut orang nganggo tontonan ora apa-apa. Lah mosok wong nek duwe gawe ora iso nanggap iki ora slamet tantang digawe. Ah. Nanggap gong, nanggap wayang, nanggap portes, lan sak tunggalan ikulah nek ana danane. Nek ana bandane. Mosok umpama wong mantu nek gak iso nanggap ora sida mantu. Kebutuhan utama sedekah bumi itu tondo bukti manungso matur nuwun karo sing gawe urip dibuktekno diwujudno sedekah bumi itu saksi bisu gak iso goro nek saksi manungso A iso dadi B biar iso dadi C tapi saksi bisu gak iso goro ndonyo saisine iki wewenange dipasrahno manungsa sak wutuhe siji sing ora leh dilanggar kuwe nek ra iso gawe urip aja mateni. Tumrape sak padane titah sak padane manungsa. Lah nek ora leh mateni wedhus sapi kok digoroki siji tak. Nek ana sapi digorok ora dipangan keru wonge. Nek ana wedhus digorok ora dipangan salah wonge. Iku yo urip. Yeah. Urip dek cilikan kula mboten enten wong gorok pitik niku nek mboten enten gunane para makhluk-makhluk iku gelem dipateni tapi nek manungsa sing mateni ana gawene iku tambah seneng mergo disampurnakno. Aja kok diketak-ketok. Tinggu lalapan sak bendino. Nyowo. Nyo karo wo kuwi nek dipedhot gak sambung gak ora. Mati. Nggih.
wilage kewan apa meneh manungsa. Iki Gusti Allah marah. Podho-podho titah, kowe tak titahno. Kowe ora iso gawe urip kok gawe pati. Namung kok sing duwe tatanan sing ngerti iki wong Jawa. Contone aja meneh kok mateni wong. Apa ngetok kayu iki wong Jawa dislameti. Kayune apa diketok lho dislameti sik. Nah. Iki tandha saksi bisu matur karo sing gawe urip. Nek iki apa tak butuhno. Sampai sakmono wong Jawa. Lah kok saiki ditinggal bledas. Iye. Anut sing ora-ora. Nek omong sithik-sithik tandene Gusti Allah. Tambah-tambah kadang jadi Gusti Allah iki golek duit. Laku pitukone. Pengen parek mbek Gusti Allah, pitukone laku. Budaya adat, budaya seni, budaya spiritual, telu ora iso dipisah. Senajan budaya adat, apa yang gawe rumah, ya selamatan, ya munggah gunakno spiritual, gunakno ritual. Aja meneh apa yang gawe rumah. Omahe wong gawe kandangnya pitik, gawe kandangnya kebu, dibansai, nyuwun keparingi Gusti supaya diparingi selamat. Ape nandur, ape ngunduh, ben supaya selamat. Wong sing sok-sok madani sampai ojo gentar diwadani kok. Nek butuh mau wadan-wadanan akeh wadanane wong ngono kuwi. Sing sok madani wong Jawa. Ayo jajal butekno. Sopo sing elek-elek tanah Jawa? Wani ninggalno tanah Jawa apa ora?